Kilo, kilo tengah antara apa? Ngomong lebok ke tas kok. Lebok ke tas. Aneh. Kereketannya di kenceng-kenceng kok. Wes. Larangannya masih kenceng apa ya? Dut. Jiyan. Kok topiku walek ke maju kok. Topiku walek ke maju. Tolong rambutnya dimamburek ke apa? Topiku walek ke maju. Topiku sing kengku ini maju ben ora panas. Kowe Pak Almo apa tak karepmu tak video. Nah, thank you. Dimengisor ke temen. Ayo terus aktivitas. Wes sak arepmu. Coba salto gila, salto sih. Eh. Aku ngomong. Cakep. Lagi yang ada itunya. Gunung-gunung. Nah, dari situ. Ayo mulai. Cakep. Woi, gantian aku, isor aku. Lemparan yang kenceng ya. Yo. Si. Yo. Tomone ora mendat mendhuwur kok. Tak balik ya. Dur aku lho, bujukan. Yo, ora ambang nang. Iki lho. Karimun Jawa. Tiga, dua, oke. Okay.
Ora bener. Ora kuwi. Sorone iki dik silem, terus diangkat. Yo iso silem mantep, Pandu. Andep ning banyu. Ora antep. Mantep. Ombake gedhi ya, aku medeni HP-ne. Cakep. Wes saan sidaan. Jora kowe. Salto memburi. Dadi ora wae kowe. Dadi. Ora ki loro dhewe iki sahane iki lho. Hah? Kalau ora ngene. Oh, tak mlepan dhuwur ya. Wah, Cung. Sen dhuwur di Cok Epo. Ayo sahane iki. Kamerane. Enggak, se. Wes. Wah. Kamera. Ya. Wah. Malah dadi iki piye kok? Coba background-e kuwi, bibir pantai gantian aku sing ning kene. Background-e bibir pantai, aja gunung terus. Bibir pantai. Wes kene. Aku gantian membeli yo. Amprono sik, wis leren sik. Kesel tenan gone gumang-gumene. Oke, di syuting kowe kok. Aku tak pipis. Aku ben ketok rupane to. Tak pipis. Mo. Aku ben ketok rupane to. Kowe 8 menit kowe ket mau, Des. Dap. Ya enak, Bang. 8 menit ki ora sembarangan. Saya kalem-kalem. Kalem-kalem. Kalem. Aduh, cemplung. Kowe ngene, ngene. Wis monggo ning sore iki sore kene kowe. Wis tenang ae. Heh. Ayo mlaku kono aku ora paru ya, Ro ya. Oh. Tenang ya kan? Tenang pikirmu, tenang. Negara udah ada yang mikirkan, Pak SBY masih sanggup memikirkan negara ini. Salam sejahtera. Weh, ayo. Blogger nek gaya apa gaya? Kok kinclem ki lho. Nek arep biasa teko sithik aja langsung. Weh. Iya. Oke. Oke. Eh. Nemek tepas menek. Menek kaya mau. Cepetan nak. Hei. Asal tu. Cepetan dia, tato tato. Ayo. Pih, kaya mau tangan nih. Tuh. Nah, lu rosa. Karut dipakai. Oiki. Gu. Mobilnya sih seru banget, Gu. Ya, mobil gak seru. Lu angin. Oiki. Dia angin. Oiki. Gu. Aku tanji kok dap ya. Iya, korono kartu video mo. Kalau bos pala. Aja palaku tapi kowe. Eh, bos pala kan palo. Ora. Eh, as ki kan ono wong ono. Alas iki. Wes iki. Oh, iya iki. Ora diti. Kok diam-diam ngene. Lah mau aku diti. Ora seru le.
aku. Apa digrase mau ndase candel. Aduh. Membeli-membeli ta, membeli. Ya boten. Membeli-membeli ta, sini beli. Orang itu kan banyak yang besok kan. Katanya kalau bisa teman. Katanya semua. Bisa teman dia. Kan di situ. Akhirnya minggir ya men. Anji kok kampi. Hati-hati lo, ini video cat mah. Orang-orang usah. Terus, durasinya suwe. Ini tahu fungsi. Hati-hati lo. Ya. Gue jadi BK match pelas kecu. Mikir diam. My watch. Hey, this. This is my life. This is donation. Yeah! I like in here. I like in here, really. I like. It's amazing, really. But it doesn't get so good. Lulas. Paus.